wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrahli sadri wa yassiril amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para yai ingkang tansah kula tatibaken, dumateng para lenggah, para sesepuh pinesepuh ingkang satuhu kinurmatan, ugi dumateng para rawuh sedaya kakung saha putri ingkang tansah kula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Suktina sakeluarga ingkang tansah kula hormati. Saderengipun kalau sekedhik badhe matur dhateng panjenengan sami, monggo kita sareng-sareng tansah ngunjukaken raos syukur dumateng Saha Dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa ing kalodhangan siang punika kawula dalah panjang sami tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan, kesehatan, kesarasan saengga ing wekdal siang punika panjang sami saged angrawi undanganipun Bapak Suktina kanthi keadaan sehat walafiat boten wonten alar satunggal punapa-punapa. Lan kaping kalihipun boten kasupayan salat salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanthi ucapan salat sholawau mugi-mugi kita panjang sami khususipun wonten ing yaumul kiamah tansah pikatur sahabatipun lan mugi-mugi dipun dadosaken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Lan dumateng para bapak saha para rawuh sedaya ingkang kula hormati, ing siang punika kala jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami nggih menika anamung atas nami wakilipun Bapak Ibu Supari sakeluarga kapurih matur dhateng panjenengan sami. Saderengipun ing wekdal siang punika Bapak Supari nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun awit Bapak atane Ibu Supari ing wekdal siang menika boten saged angrawi wontenipun dalemipun karang basan mriki. Pramila ing wekdal siang punika dipun wakilaken dhateng kula nggih. Dene kewajiban kula ingkang setunggal menika kula dipun pesen kalian Ibu Supari kaping sepindhah menika ngaturaken pernatanipun kaki temanten angen wujudipun gambar sawung Pak nggih. Sasampunipun kula aturaken dumateng Bapak Karang Bisa mriki mugi saged dipun tampi kanthi tangan kalih kalian Bapak Karang Bisa ing wekdal siang punika Pak nggih. Wonten ingkang salajengipun kala kaki temanten dalah mbok Nyai Tampan sampun dipun dhaupaken wonten sandhapipun tratah Krambator Pagung Siluwer Barbar Janur Kuning. Wonten ing mriku kaki temanten dalah mbok Nyai Temanten kaubeng-ubeng panjang langkah ping 3 dipun pedhot tengah menika kala ingkang dipun wastani icalipun Joko icalipun Prawan ngaten Pak nggih. Wonten ingkang salajengipun kaki temanten sampun cekap anggenipun didhaupan piyambakipun lajeng tindak sesarengan tindakipun kaki temanten dalam nyatan miyos kamargi gupit tansah kinapit-apit kisah ngali sinonggal lan janur petak sinipo Bogor Kencana menika kala ingkang dipun wastani kembar Mangyan lan Iker Pak. Dene sasampunipun tindakipun kaki temanten dungkap wonten sangajengipun Taman Gupit Mondragini piyambakipun lajeng lenggah jinajaran wonten kursi gading dampar Kencana pinalipun Susuca Mawarikna lineman babut pramedani kinebatan laras badak kanan kiring sinebaran sari-sari dinada itu jebat kasturi kasaling samilana kang asamprit mangambar-ambar prapteng pangurahan Jawi arum gandane. Dene lenggahipun kaki temanten dalam Nyai Temanten menawi miturut adat ingkang sampun nampun atau jaman kuno makinanipun ngajinaken sekul kuning murnipun ingkang dipun wastani sekul bawan. Sekul bawan menika klartosipun kaki temanten saged mbawaken dumateng Mbok Nyai Temanten ingkang sawangsungipun Mbok Nyai Temanten saged mbawaken dhateng kaki temanten
manten. Sageta bawah binawa sageta kaken-kaken lan inen-inen kados mini lan minto tadosa gandeng renteng kasdata walang sinundukan. Awit pikantuk berkah pandonganipun para bapak para ibu ingkang sampun pinarak dumateng mriki sedaya. Dene ingkang salajengipun kula ing mriki dipun utus kaliyan Ibu Supari kapulih menika ing dinten Selasa wage menika kula kapulih ngamasraken putranipun kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim ingkang putra ingkang nami Mas Pici menika kula pasrahaken dumateng dalemipun Bapak Sutino mriki. Sasampunipun kula pasrahaken panggih kula suwun Bapak Sutino ampun benten-bentenaken antasipun putra mantu kalian putra piyambak. Muga-muga Bapak Sutino sageta nggula wetah ingkang putra ingkang sak saenipun nggih. Pramila dumateng para bapak saha para rawuh sadèrèngipun kawula mungkasi atur kula mangke Ibu Supani nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun awit ingkang dipun aturaken dhateng mriki menika wujudipun anamung putra piyambak menika boten mawi Mas Pici Sajabrana Pak. Ingkang dipun aturaken ingkang namung Mas Pici ngoten Pak nggih. Pramila dumateng Bapak Karangpisan kula suwun maringi pangapunten ingkang sakathah-kathahipun dumateng kula ugi Bapak Supari sak keluarga. Dene ingkang salajengipun kula ing mriki minangka atas nami kula para rombongan saking Rancang mbok bilih sowan kula sak rombongan saking Rancang lumebet wonten Bali Wisma riki wonten solah tingkah ingkang kirang sepaken dumateng bilih panjenengan sami kula ingkang anyuwunaken dumateng samudra bangsami ingkang sakathah-kathahipun. Dene ingkang salajengipun sadèrèngipun kula mungkasi atur kula nggo bilih samangke adicara ing dasa menika sampun paripurna. Kula sak rombongan anyuwun pamit dhateng panjenengan sami. Mugi-mugi panjenengan sami kula suwun paringi doa dhateng kula sak rombongan ngantos dugi Disang Rancang pinarengan rahayu ujung boten alar satunggal punapa-punapa. Amin. Lan saking kula boten kula kita panjang lebaraken kula bilih anggen kula matur kirang sopan santunipun dhateng panjenengan sami. Kula pribadi anyuwun agung samudra bangsami ingkang sakathah-kathahipun kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kapasrakan kalian jam 16 Cendro tur ngalelo enggak tawang panampi air kasubsir dinalang kemudian bulan nggih tunjuk dari Bapak Pujiyanto paripurna ing panampi kasun paring berkah pangestu ingkang winastan donga tunjuk dari Bapak Pujiyanto sasana kula sumanggaken.